Bagong ngenteni. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Beres ngakuron aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak ditanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Ha, santai-santai wis. Kalau dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Manggiru mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Kok mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya.